mandek kok sih. Up. Geger nih. Jajal toh wis main dukno Kang mencari permusuhan. Ini adalah persahabatan sebuah tradisi Tiban Tulungagung bersatu. Ngoten nggih Pak nggih. Pak Karyanto, saged dilanjut Pak. Oke, dilanjut yuk. Yuk, dilanjut. Oke, yuk. Monggo Pak Tarsyo. Oke, matur suwun panjenenganipun Bapak Mulyono. Yo. Odo karyo. Yo, jago bertato iki. Sapa gandengi dari Kota Blitar? Adik yoga. Janji anyar iki gres rong tau. Buntele rong arek cepot iki lho. Yo, yo. Was, obah, apa to boleh? Iwo karo nengen munggah karo medun. Tamano coba mantramu. Ih, pendekar bertato alias berkucir yo. Tulodo karyo. Hahaha. Ora ngluket. Ora apa-apa. Jogete drong. Solai. Yo. Oi. Haha. Dua kali cambukan. Wes pinter lu bro, lek nyepot helm alon-alon, aja dipeksa. Rot. Lapi putih suwe pundake, lek ora iso milih sak nyandake ae. Yo. Helme ora secrekne Pak Belandang. Nyepote angel. Ayamu, Di. Helme wae anyar, ta. Mana dadamu? Ya iki dadaku. Yo. Nyo dodo. Nyo bau. Ya. Manut wasit. Manut wasit. Wasit ya kudu adil. Lek wayahe dendo ya dendo, lek wayahe ora ya ora. Lek majek 100 derajat dendo Pakde. Lek jejeg ya di nek sirah ya didendo. Lek ndoyong 70% ora. Iya. Aja ngewal. Ya aja dhuwur-dhuwur, ya aja ngisor-ngisor. Keamanan tetap terkondisikan dan juga terjaga. Kamu kan Yitno. Keamanan tetap terkondisikan, nggih. Ganti wayangne. Rusane pitung gajah ya nih. Mas Don King. Dari pojok satunggal. Putra Bumi Bung Karno. Yo, piye carane langkai tinggi Mas Don King. Soklat piye? Ireng piye? Ditamani coba mantrane. Leno paidane seblakno ning dadane. Sing penting aja dhuwur. Wasit sing awas Mas Bro. Dua kali cambukan, kurang satu kali cambukan. Di tampan nono. Pecot seperti sama suri. Petup semandimanku. Yo. Tak tampanane sepiro ambue. Lecol Mas Hongking. Masih bersama BC Audio 2.000 ganti 3.000 dan Badi 1.000. Semua panggilan kepada Kang Mulyono. Dimohon untuk tempat siaran Bapak Sutarjo. Kepada Kang Mulyono. Dimohon untuk tempat siaran Bapak Sutarjo. Yo.
Jogete Mas Jongking. Heeh. Iye iki solae. Wes. Yo, dino sing lali. Dino sing tawar. Dino sing kecewa dono. Dino sing dadi bandan iki. Oh, pas. Terusane pitung sapi ya niki. Salaman nama pian Mas Jongking. Padha jagunge iki matur suwun. Kurang sesuk nek dino. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Gede yang dari Wilayah Tulungagung dan juga Mbah Imam Mukayat yang dari PSWR, lagi kepada Mbah Imam Mukayat yang dari SBR dan juga Mbah Gede yang dari Tulungagung. Wayang dadi kabeh iki yo. Padha kedini. Siapa dia? Yang belum kenal dikenalkan. Yang sudah kenal dikenalkan. Siapa dia? Bapak Jainal Keriting dari Sampir Kunut bersama Mas Eko dari pojok Satunggal Putra Bumi Bung Karno alias Adila. Satu kali cambukan, orang dua kali cambukan. Oh, hahaha. Sekali lagi sosokan serbatang Sukadir dan juga Sukarawuh kepada jawara yang dari Tulungagung, yang dari Sentiagi Bapak Ansori, Matur Suwun Ragun, dan juga Mas Uci yang di Bolo Sewu Sukadir dan juga Sukarawuh. Persiapan Mbak Mukayat. Ya, Pak Gede dipun gatos kalian. Mbah Regul. Seragame iki Mbah Regul. Ben ketok lho. Jogete Adila Mas Eko ditoni. Asik aja dhuwur-dhuwur aja ngisor-ngisor aja dhuwur-dhuwur aja ngisor-ngisor. Iya sebuah panggilan kepada Bapak Mulyono dimulai untuk ke tempat siaran Bapak Sutarjo di Lutai Mas. Bapak Mulyono lato ku iki piye iki, aduh biung nggih dingklek Mas Regul Pak Regul dingklek. Pelandangi engko manut harus nyiarne aja mek jeblus kaya ora rone. Iki takon kene repekan sik. Pelandangi manut lek nyiarne, tapi syukur mek gonta-ganti ae. Biduh nyari lho. Kamu Yono, dibawa untuk pasaran. Ojo besar-besar. Nah. Geno pelan. Ya, was. Sek. Oh. Yo. Ye wes mau. Ya wes Ki Mas Eko. Dari pojok Satunggal Putra Bumi Bung Karno. Adila. Yo. Ojo rayaan. Pemruwel kaya bolah ya. Bagian Elemir cepone Bargul. Pemainnya Elemir cepone. Wasit sing sabar, aja kereng-kereng, ora kaya jes nih yo. Goni wani kabeh wong wani. Kabeh ngangge aturan ril. Aja nganti metu saka ril. Jadi ben lancar, pesane Pak Kapolsek, pesane sing nanggap. Lek lancar sone nanggap izin yo penak.
Kapolsek Pak Yoyo wis matur. Ngandel yo ngono kuwi ra ngandel yo ngono kuwi. Yo cir kucir. Joget kucir. Weh. Yo. Kucir digote metu iki ning blater kebecahe ganteng. Heeh. Ki. Dulu dhewe. Dari Blitar. Mas Dayu alias Mas Gedut. Yo. Oh. Ayos. Oh. Weh, guru musuh lomu jago manggawani. Jangan lomo truk musuh. Cilik ora kurang bakal. Gedhi yo ora kok anokol, urung mesti. Adu skill, adu ketakasan, yo adu kelincahan. Yo adu kekebalan. Lek ora lincah yo ora wani. Lek skile ora duwe tansaya. Lek ora kebal yo ora wani. Yo. Ki Beratulaga di panggung Ring Bambu di Desa Pereng, Desa Babatan, Kecamatan Karangrejo, Tulungagung, dalam rangka menyambut tahun baru tahun 2025 ke 2026. Nggih, muga-muga kabeh ae luwih apik ning tahun baru timbang tahun sing wis sembarang ae. Sing maune welek dadi ganteng, sing maune rapote ayu dadi wayu. Sing maune gapete toto dadi toto. Muga-muga bae rezekine akeh, bangsa lancar. Paguyubane kabeh maju. Alhamdulillah sementing dongane muni diamini wayahe. Dan juga dalam rangka meresmikan ketua yang baru dari Tulungagung Bersatu. Alhamdulillah sing jadi Kang Mul Iyono dengan panggilan akrab yaitu Kang Mul Kentuk. Muga-muga ditoto mudah maju kompak selalu, amin ya rabbal alamin. Yo yo Mas Dayu wis 3 kali cambukan. Monggo Mbah Kayat sapa gadene iki mau? Gaduli Pak Dene. Ya karo Margul dhisik. Monggo Mbah Kayat. Wasit majuni loro-loro iki penak lek nata. Ora sitok ganti angel. Cipto Budaya PC Sound System Audio. Dulur dhewe jangkung Nggih menika wonten dari Tulodo Karyo. Tulodo Karyo. Perasaan karo Mas Goblo dari pojok Satunggal Putra Bumi Bong Karno. Rusone pito sapi iki. Yo Mas Goblo ditamani Joko Mantrani. Leno paindane sebelah nori dadane. Mana dadamu? Yo iki dadaku. Nyo dodo nyo bau. Ora apa-apa. Dan kandel tenan mulite. Ora tegas bapak Baloni Pandi. Ora tegas wesi. Ora tegas utut ulet. Lagi saudara datang hadir kepada jawara pendekar yang dari Kota Blitar, yaitu dari Wisanggeni, dan juga yang dari Satrio Betul Rejo Tangan Mas Agus, dan juga beserta rekan-rekan ya, dan juga Mas Darmo Gadul. Matur suwun. Dimondo langsung saja masuki area pentas seniman yang bertempat di lapangan Desa Babatan. Podo singo baronge kian. Sitok macan gembong. Sitok singo barong ora popo. Wes api-apian luputku ngapuranen podo-podo. Semergo yaku lek nek salah lupute di ngapura. Yes. Lek kurang sesuk neh andeng neh. Di atas lawan, di bawah kawan, rokok saudil ki wong loro.
Selagi kepada tamu undangan yang dari Cokro Baskoro Tulodo Karyo, Taji Budoyo Bolo Sewu, Reco Celeng, Satrio Pecut, Tukar Kawaro Setiaki, Sekar Taji, dan juga yang dari Joyo Kusumo Pasopati. Timur untuk merapat di pintu yang sebelah timur. Ada punya dari Datet Maliran, Blitar Barat, Kolo Ceking, Pojok Guyub Rukun, Lang Perak, Alap-alap SPR, Pojok Satugal, dan juga Macan Ludoyo. Timur untuk merapat di pintu yang sebelah barat. As, haha, biye Mbah Kayat, biye Mbah Regul. Lek wasit lek ngalor kabeh, lek ngidul kabeh, aja bentengan. Masih full dari Kolo Ceking, Blitar Raya. Persaudaraan Tulungagung dari Tulungagung. Ais, yo, terusane pitung pedet ya niki. Oh, jamu niki. Alhamdulillah jamu ini ora kleru Mas Gareng ngene iki. Monggo matamu dipun merapat di pintu yang sebelah barat. Satset cak buat. Oh, yo Mbah, iki anakmu lanang bareng Mbah. Ya ora apa-apa, di atas lawan di bawah kapan. Duit kena ubah, neng konco panggah. Duit kena ubah, neng lek seduluran panggah. Duit kena ubah, neng ojo nganti owah. Blitar Tulungagung Trenggalek panggah dadi dulur selawase. Yo, was, no, yo, salon-alon, salaman sing awebian, yo ngono le, Anda pasor karo wong tuwek. Anda pasor karo wong sanduri karo wong sepuh. Dadi jago sing kesatrio. Satrio artinya santri le. Salaman, lek ora dadi golek liyane. Aja Mas Agus, Ya, Mas Mujib, lek ora gelem ben diganti liyane. Sing iso ae lek ora iso aja. Tahu diwedi wul mos arep gandengi ya. Moro ndak diampirne kok malah. Op. Tahu golek kidang ning gunung bareng ta. Ning pondok gendho ya bareng jangane kangkung. Iyo. Iyo. Mas Mujib. Dari pojok Satunggal Blitar Raya. Persaudaraan Tulungagung dan Tulungagung. Urung surya. Saro samule ora popo wis sekuat tenaga. Pancen yo tiban dadak. Sing didelok lakumu, modelmu, solah bawahmu le. Lek iso diwaca sing apik aja sing elek. Sing elek tinggalen. Iki tontonan dadi tuntunan. Tuntunan sing katon ya iki jenenge Snitiban. Kuwi omonge Pak Yoyo Kapolsek Karangrejo. Tontonan dadi tuntunan. Tuntunan sing katon ya iki jenenge Snitiban. Sing manggeni ning lapangan Dusun Pereng, Desa Babatan Karangrejo, Tulungagung. Lek angel ora idone. Bargul, lek angel ora kocot tempone. Ora lek utul. Kowe numpak motor helikopter e rumasamu ya. Empo. Ora krese iki lho. Sumpun awakmu le. Awake gedhe dhuwur ta. Yo, loloe Gotri mosok mecut nek kaya ngono. Ado-ado Blitar digone Tulungagung. Didelok karo Pak Bupati Gatut Sanu Wibowo. Dihadiri karo Bapak Kepala Desa Pak panjenenganipun Bapak Suyitno, anggota DPRD saka Tulungagung Bapak Yudo Sawung Preman nggih. Iya ngono. Matur suwun. Salaman jenengku Mas Mujib saka Blitar. Aku Kentun saka Tulungagung. Iya, padha-padha. Padha mlaku montore ketok iki ya niki.
Iso iki jago gede tenan iki ya. Salaman sing api-apian yo luputku ngapuran padha-padha semono ya aku lek desah lupute di ngapura. Mas Eko. Yo. Mas Kodok. Dari Blitar Raya. Persoalan karo Mas Agus. Oh, Las sing rapot ngarep jago musuhmu iki. Asik. Dan juga saya ucapkan terima kasih kepada Bapak Kapolsek Kecamatan Karangrejo ya, yang sudah mengasih memberikan izin pentas titipan yang digelar di Dusun Pereng yang di Desa Babatan, dan juga saya ucapkan terima kasih kepada pemuda Karangtaruna ya yang berada di Babatan ya, matur suwun masih yang sudah ikut membantu. Baik penjaga sepeda motor, roda 2 roda 4 dan juga yang membantu lain-lainnya ya. Saya ucapkan terima kasih. Milih betul sembarang sing duwe oleh sing oleh Mas Kodok. Yang penting yang di atas panggung. Petut yang mau dipakai dimohon diserahkan kepada petugas yang di atas panggung, yaitu Mbak Niar dan juga Bapak Mulyoto. So, persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Rosid yang dari Tulodokarno dan juga Bapak Sutrisno Gareng yang dari Kulo Jeging. Lagi kepada Bapak Sutrisno Gareng yang dari Kulo Jeging dan juga Bapak Rosid yang dari Tulodokaryo. Dengan rumah dimana untuk naik dan panggung untuk rolling atau pergantian wasit menggantikan Bapak Gul dan juga Mbak Imam Mugayat matur suwun. Op, monggo Mas Kodok. Wes, dan rusane pitung wong ya niki. Yang terhormat kepada Bapak Rosid. Dimohon untuk naik di atas panggung. Siap? Oke, bakal bagus. Menggantikan Bargul dan juga Mbak Imam Mugayat. Kurang satu. Yo Mas Eko, coba ini berduti. Mas Agus, dia caranya langkai tinggi. Welingi bae piye? Iki padha jagone ya niki. Lo solai. Dingo sing lali. Hop. Ya. Sekarang bolo dhewe maine sing apik-apikan ae. Ya, piye iki Bakayat? Dendo ora? Lek dendo. Lek kedurun yo didendo. Dendo siji. Wis to. Marmut enake wae, lek manut enak wae. Wasit sing adil kaya dendo ora. Sik kurang siji dendo dhisik. Ora? Iya wis, Sing penting lega musuh trimo. Lega musuh trimo masane wong bakulan ya. Ya, monggo Pak Rosid. Nggih, podang kuning siap. Yang penting sudah ada, nggih. Ki Baju Senen dari Kota Blitar Raya, Perjotan Pendekar Persarung. Pondok Darul Nikmat model ya. Bocah bagus. Aja lali nyebut asmane Gusti ingkang hakarya jagat, ingkang murbeng dumadi, ingkang sampun hanggelar jagat kanthi maca bismillahirrahmanirrahim. Balik utuh budal ya utuh. Budal selamat balik ya selamat. Padahal jenenge jarwo kendil. Mas Gareng sing awas sempritane dikira kok sempritan iki.
Pak Haji Senen dari Blitar Raya, dari segenap panitia Pak Munyoto siapno sempritan atau fluid piye Mas Gareng lek dendo dendo siji manut yo bakul wedhus ya. Beda gaya satu rasa masih gayane beda-beda nek sementing sak jiwa sak salira uri budaya Jawa. Matur suwun Pak Haji Senen, matur suwun masih dari Tulungagung Pendekar Bersarung. Ki sawo ganti niki Mas Ketong dari Blitar Raya. Dilini Mas Gareng Kodang kuning ojo ngewal ojo majek der jilak ojo dhuwur-dhuwur ya ojo ngisor-ngisor. Kowe ni Mas rapi sonjogo janjimu sajroning sarawungan Mas Gentong ojo satunggal yo yo iki lho urung suwe di tengah nih podang kuning Mas Gareng di tengah nih was asik urung situne cilik dipecut ya ngel bener gantian Mas Bro ganti metut yo ganti tadah yo ganti metut milih petut sembarang yang penting yang di atas panggung. Saudarakan selamat datang juga hadir dan juga syukurawuh kepada jawara dan juga para pendekar yang dari Blitar Barat atau Blitar Raya, yaitu Mbah Imam Roji beserta rekan-rekan dan juga rombongannya, dan juga Bapak Denny Septian dan juga yang dari Elang Perak, Bapak Najam dan juga Mas Jemani Gendut. Saudarakan selamat datang Sukadir dan juga Sugeng Rawuh dimohon untuk merapat di pintu yang sebelah barat. Oh piye bodang kuning Pak Sutris lek dendo ora ya ora manut wasit masih wasit ya kudu sing sak arah lek ngalor kabeh lek ngidul kabeh. Asik. Ayo. Taji budaya to iki. Ayo Wan. Ayo Mas Wan. Cilik ora kurang bakal. Gedhi ya ora kurang kokean apa. Dengo sing lali, dewa sing keciwandana. Dengo sing dadi awu, ya dengo sing dadi badan. Ki adu skill. Adu ketasangan, adu kesaktian. Sing hati-hati masih disuting oleh youtuber yang dari Kota Tulungagung dan juga yang di Kota Blitar, yaitu Mas Dawir Dipo Wiryo Channel, dan juga diiringi oleh musik campur sari Cipto Budaya. Bagi para pemain sing tas main kayak medun dhisik gantian karo kancane masih mesane genjote kesane ora kuat. Bagi yang sudah pemain dimohon untuk turun di panggung nggih matur suwun. Ki Mas Yudi alias Duda Merana persahabatan karo Mas Sipul dari Blitar Raya dari Bolo Sewu. Yo Mas Yudi piye gayane? Tas rengen terus budal yo. Ketoke tas ngangati bralbel awake rada sumuk budal yo tiban. Iya. 2 kali cambukan 3 gantian Mas Bro. Ganti metut yo ganti tadah yo ganti metut. Milih betul sembarang yang penting yang di atas panggung. Jangan mau metut diambil dari bawah panggung nggih. Ngapunten ingkang kathah.
kusuma ayu apa radranyo sawangan iki kepada Bapak Mokari dan juga Bapak Yadi Kebu dimohon untuk mempersiapkan di atas panggung klopomu termasuk Tiban Lawas biar menjadi contoh pendekar lawas Pak Suyadi Kebu dan juga Pak Mokani dimohon untuk mempersiapkan diri di atas panggung monggo. Yes, terusane jan pitung gajah iki ya. Mas Yudi alias Judam Rana. Salaman Mas Gareng. Salaman Mas Ibul. Salaman Mas Yudi apik-apikan. Lah ngono lho. Blitar dulur, Blitar Tulungagung galek seduluran selawase. Di atas lawan, di bawah kawan. Rokok saudil nggih wong loro. Lek wayah tarung ya tarung. Lek wayah ora tarung ya manggah bolong. bebalung jan Los. Pak Mokari di wong siap urung nggih? Iya. Mbah Yadi Kebu disiapne awake. Yo gendut. Akekmu walian dut. Meletik iki kok. Ki. Dulur dhewe dari Kala Jengking. Karji dari Kala Jengking. Yo padha gendute iki. Padha mentele awake iki. Was. Ingo sing lali ya. Ya, saudara selamat datang dan juga suka hadir juga rabu kepada Jawara Pendekar yang dari Blitar Raya. Ya ini dari pojok guyub rukun Bapak Samsun, Mas Eka dan juga peserta rekan-rekan atau rombongannya ya. Saudara selamat datang, suka hadir dan juga sugeng rawuh matur suwun ragun. Yep. Tiba air rusuh nih awal lemu. Gantian ganti metut yuk ganti tanda yuk ganti metut milih petut sing neng dhuwur aja neng isor. Bariki PNC Mas Yudi ganti pendekar sepuh se pinarase Mas Yudi pinarase ganti pendekar sepuh Mbah Yadi Kebu. Stop sih bro, Cipto Budoyo, mandek kok sih. Hup, monggo Mas Ino. Yang tidak bersangkutan tolong mundun nggih. Lek sing tas main ya medun gantian karo kancane. Nggih, mesakne panitiane Pak Yitno ngantek rewe-rewe kaya ngene karo Pak Moyoto. Weh. Ben mandek dhisik ben ditoto karo Pak Yitno, dan juga Mbah Gede. Ditoto Mbah Gede. Sing nata wong sepuh mosok ora sungkan. Ben males kok ganti Pak Yadi Kebu. Nyuwun kesadaranipun panjenengan nggih dulur-dulur saking Tulungagung sing bagus-bagus sing ganteng-ganteng nggih mesakno panitia mesakno Tulungagung bersatu jenenge wis diganti Tulungagung bersatu nggih muga-muga panjenengan tambah sayek saiko sak eko proyo jenenge ha iya to sing marahi Mbah Muyoto ngono kuwi. Dadi lek ditata ya sing penak, sing nata ya aja kereng-kereng nggih. Alon-alon Mbah Gedhe nggih. Pak Yitno lek nata alon-alon aja kereng-kereng ku enggak nek dijesne. Kaya penyiar iki lho, jan alon ya sabar campur bagus. Sayang ora nek rondo terus kene. Pun Mbah Gedhe?
Lera kenyih penyiar ra dundang nang karo Kang Mul aku. Masih bersama Cipto Budaya. Sound system BC Audio. Tulung Agung bersatu. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Jainal Kriting dan juga Bapak Tomo yang dari Kota Blitar Raya. Persiapan rolling wasit Bapak Jainal Kriting dan juga Bapak Tomo yang dari Kota Blitar Raya, yang dari Wisanggeni. Dengan rumah dimohon untuk naik di atas panggung. Pak Tomo monggo, Pak Jainal monggo. 1 kali permainan. Iya bro, gak oleh. Ya wis manut karo panitiane. Se bro, se Pak Gareng. Pak Gareng kok sih gak oleh sing sepuh gandenge sepuh, lek nom gandenge nom Pak Gareng. Ya ngono lah. Yo Pak Tomo ndi? Ayo Sinoman, padha Sinoman. Matur suwun Pak Gareng, podang kuning matur suwun nggih. Dipun gantos Pak Tomo. Yo rada cakdek rada saset yo. Jame selak sore. Ki nom gane yo nom lah sepuh gane sepuh. Cip persiapan macak ben ganteng wedaan pupuran bengesan. Yo ditoto Pak Jainal Mas Pak Tomo ojo ngewal ojo macet dirjilak nggih. Ojo mare rewel ojo mare geger. Dadi perjalanan seniman ben lancar izin yo penak. Wau Pak Yoyo saking Kapolsek sampun matur nggih. Lek pengen izine penak yo kena ditoto. Ki Mas Faik dari Kolo Jeging Blitar Raya. Rasadan dari Tulungagung. Yole sak rosamu le. Tas metu koblok suwi ra metu iki san. Cik topo broto. Cik nimbo ngilmu ngasu kawruh ngene Mbah Yai. Pondok Tebu Ireng Jombang. Yo iki dijasai karo yang gurune iki. Yo tamakno Japa Mantrule ning Jolali nyebut asmane Gusti ingkang murbeng dumadi. Budal utuh balik ya utuh, budal slamet balik ya slamet. Lek perlu budal pamito karo biyungmu dilangkai ning tengah lawang. Ning sementing ngangge swal aja ngangge rok. Nginceng yo. Penyari pinter sapa marai Mbah Gedhe. Wonge ya go di dhuwur bagus nyata sembuh cek bagus duwite akeh. Jenenge tok Mbah Gedhe ya. Yo, was. Di tengane Pak Jainal, Pak Tomo di tengane. Yo. Op, urung situne. Wah, kali camkan, kurang 1 kali camkan. Sik. Semuanya tetap Anda pasor li. Kun pakisan ora takun parian. Nyelot agung, nyelot gede jenengmu, nyelot kondang suaramu. Ada apa asor? Ojo nyelot nyengar kaya pakis. Nyelot dingkluk kaya pari. Kuwi jenenge kun pakisan ora takun parian. Yo. Neng pondok ora enek ngene iki, ngaji ngene wong tuwek ngene iki. Yo, nggih matur suwun Kang Darmo Gandul, pendekar sangka rejo tangan. Sing ora tegas Bapak Paluni Pandi, remane rejo tangan ya iki. Seto, hop masih hop. Nah, geger neh. Jajal to sing wis main dokno Kang Witno.
Hei, Juna Mura. Mbak Gede piye Mbak Gede? Heeh. Totonon Mbak Gede. Gosek, ogah aku. Nggih lintune mandhap mawon lintune. Nggih. Himbauan dari Bapak Kapolsek. Lek bar main meduno to, Gus. Lek bar main ning isor ae, engko lek sir munggah neh. Aja kabeh-kabeh ning dhuwur. Sing ning dhuwur sing nyambut gawe ae tok sing bersangkutan. Masih ning pintu sing rada tinggen ya. Bargul. Sing ning pintu sing rada tinggen. Lek ora munggah aja tunggane ning dhuwur ngengen loro ae to jajal to. Yo lanjut deh yo. Wonge. Kita karo lanjut terus. Kepada Pak Karyanto. Lanjut deh yo. Anggotane lho. Jajal. Aku tamu ki urusan gak ya. Heeh. Lanjut deh kok toto lho. Gosek to. Setiap kru kan ada ketua. Jadi lek iso ketuane sing ngatur. Ketuane ngatur grupe dhewe-dhewe. Anak polah bopo kepradah. Anggotane ngatur anak buahe dhewe-dhewe. Anak polah bopo kepradah. Ngandel yo ngono kuwi, ra ngandel yo ngono kuwi. Lanjut yo lanjut. Halo, nuwun sewu, Pak. Halo. Lanjut toto. Yo, ora apa-apa. Iya sik. Nuwun sewu, Pak nyuwun kesadarane di atas panggung satu orang dua wang. Yang tidak berkesempatan di atas panggung tolong disilahkan turun dari panggung. Yuk turun ya Mas. Yang tidak berkepentingan di atas panggung diharapkan turun dari panggung. Ini ada Pak anggotanya nih, Pak Karyanto ini juga anggota. Dan ini dari Bapak Kapolsek juga ada. Tolong dijaga kondusif ya Mas ya Pak. Nggih, nuwun sewu. Saya sebagai panitia Ketua Paguyuban Tiban Tulungagung menghimbau kepada dulur-dulur semuanya, ini tidak mencari permusuhan. Ini adalah persahabatan, sebuah tradisi Tiban Tulungagung bersatu. Ngoten nggih Pak nggih. Pak Karyanto, saged dilanjut Pak. Oke, dilanjut yuk. Yuk, dilanjut. Oke, yuk. Monggo Pak Tarsyo. Oke, matur suwun panjenenganipun Bapak Mulyono mengimbauan kepada segenap pemain jemaah yang telah hadir nggih. Himbauan untuk nyuwun kesadaranipun nggih. Sing rumangsa dadi ketua ngomongi anak buah dewi-dewi, ngomongi grupe dewi-dewi nggih. Nggih, manut karo tatanane, manut karo peraturane, manut karo rile seni tiban nggih. Tartib tiban nggih enten nggih. Dari pintu timur satu, dari pintu barat satu, ojo oke. Yang di atas panggung titik ae ojo oke. Bar main mandap nggih. Gus, Pak. Nggih. Kamu tening kata. Penyare halus ya. Pak Yoyo jegek iki ya. Bagi penjaga pintu timur maupun barat nggih. Yang di atas panggung yang mau naik cuma 2 orang. Nanti gantian Mas nggih. Pintu timur podang kuning Pak Yetno ditoto. Sing ning dhuwur loro tok. Sing arep main tok. Bar main medun. Sing barat ya ngono. Mas Ada bar iki ditoto. Sing dhuwur dintekne sik, sing ning dhuwur loro-loro ae. Ya Mas Ada? Heeh. Yes.
Kowe muni nggih tok ngene mbuh heeh mbuh ora wis marem. Yo, Pak Jainal Kriting. Musik cipta budaya. Cing ngombe kopi ya, Bro, Bro. Ayo, Dok, nyanyi, Dok. Sik, sik. Ki Mas Solikin. Dari Demit Kali. Tulung Agung. Perjalanan karo Mas Eko Budoyo. Dari pojok Adila. Yo, O, C, Was, Oh, Iyo, ora apa-apa. O, O, H, O, A, O. Asik, asik, asik. Yo, yo. Selamat datang Sukadir kepada Ketua Paguyuban Setipan Blitar Raya, yaitu Bapak Edieni yang dari Blitar Raya ya. Socokan selamat datang Sukadir dan juga Sugeng Rawuh, dan juga yang dari Takdet Maliran. Kang sugih rasa susah. Jumbo betul bro. Iya, jangan lucu nih ya. Ngalang-ngalang Mbah Karim nih. Yo, bahasa sing awas fotomu Pak Zainal. Jago gede, jago ganas. Jago gede, jago ganas. Hati-hati. Dheweke kandha cintane nganti kiamat, samono uga tresnaku ora bisa. Yo, Mas Imam Solikin, Mas Eko Budoyo. Kuwi piye kuwi? Melanggar peraturan ora ditoto apa tomo? Bodoh karo klamben piye? Rintik-rintik Yo, piye carane langkahe iki? Kabeh kanca, kabeh dolo, kabeh dulur, rene ora gawe musuh ning golek dulur. Menyambung tali silaturahmi. Oh, yes. Peng piro po ki mau? Yo ditengani. Pas, permainan lekas mulai lancar, godok klesir iki. Yo, karena jane wong akeh ya ngene iki. Terang ini ora rame kok. Gara-gara Mbah Rusik ya ngene iki. Sementing guru-guru lek isik ngono lah. Penting paling seger waras, madang mangga enakan Mbah nggih. Rezekine akeh, momong putu ayem. Nggih, apik kok ngisor, ora apa-apa. Manut karo wasit, manut karo tatane. Manut karo peraturane. Yo. Eko Budoyo. Urung situne iki lho. Salaman apa pian Mas Eko. Yo matur suwun Mas Solikin, matur suwun. Yo. Ya. Aku dia suka Pak Tomo. Lek sepuh gadine sepuh, aja sepuh musuhe nom. Kandha cinta Pak Mo. nganti kiamat, Lek tuwek, lek sepuh gadine gandeng sepuh. Lek nom ya nom. ora bisa. Noplek. Yo,
dari Blitar Barat. Nah, Pak Jarwo tengkleng. bikin panggung. Yo, ho, ho. Sangkleng saka Blitar Barat. Mantap Bapak Jarwo. Suwi ora muncul lah. Pun ratus wonten bikin panggung. Persahabatan Pak Deni dari Tulungagung. Kau punyaku sendiri. Yo. Satu kali cambukan, kurang dua kali cambukan. ayo Ye, Mas Angkleng. Suwi ramuka panggung rosok kaku. Dan juga saudara selamat datang juga hadir jawara yang dari Kota Tulungagung atau keluarga besar yang dari Tukar Kawruh, Bapak Sikam beserta rekan-rekan dan juga rombongannya ya. Matur suwun pun. Oh, was, sing awas Pakde. Yo, piye carane ki amrih sing ngene iki? Obah nih pecute yo. Ngiwo karo nengen munggah karo medhun. Ya, musuh lah apik yo ngene iki. Sejatine bolo iki. Sapa ngerti dadi mantune sok. Hai. Ya, bocah ganteng, karo wong sepuh yo sopan. Lek duwe anak wedok rajane rada pantes ora apa Pakde Cik Joko kuwi. Yo, jame sak sore. Antiane karo kancane tandone cek akeh iki. Nyebar gedung ora Pakde, sabar sauntara. Aip. Iya. Jago lawas ketoke ya niki. Nyolahne betul iso tibake ya. Mek suwi ora ditokne. Mergo repot. Momong putu. Yo, dua kali cambukan kurang satu kali cambukan. Yo, apakmu kleng sangkleng iki musuhe. Yo, yo, es ping telu. Salaman api-apian. Luputku ngomoren podo semono aku. Lene salah lupute di ngapura. Muga-muga tahun sing baru, tahun 2026 nggih kabeh serba baru. Tata kramane gawe baru. Heeh. Sak tingkah polahe gawe baru. Luwih apik timbang tahun 2020 nggih. Amin ya rabbal alamin. Dipun paringi panjang umur, rezeki akeh. Ingkang kathah ingkang halal barokah. Lek turah nggih tuku sawah, lek turah nggih ning Mekah, Madinah, karo MC Tiban Sutarjo Rustam Songkor Blitar Raya. Amin ya rabbal alamin. Yes. Ki Songko Tulungagung. Oh. Rasewan karo Mas Ngadimin Songko Subantara Blitar Raya. Wes. Gantian Mas Bro. Ganti metut yo ganti dadah. Ganti dadah yo ganti metut. Pilih metut sembarang, yang penting yang di atas panggung. Asik. Satu kali cambukan, kurang dua kali cambukan. Podo jaguri, podo pineri. Sitok singo barong, sitok macan gembong. Patul peduk tandingi, arep peduk garane, paju peduk pergune tenan iki. Yo. Asik. Carane ngene ora iso geger iki ya. Matur suwun. Gantian karo kancane yo. Lek sepuh gantine sepuh, lek enom gantine rada enom. Ditata Pak Tomo. Ojo ngiwal, ojo madeg ger jilak. Satu kali cambukan.
Orang dua kali camkan. Ki jago lawas. Dari Tulungagung bersatu. Meracun kang kudu tak topo. Se to, sing main sing dia sini iki. Kowe wis ora Dua kali cambukan, kurang satu kali cambukan. Kimas Grandong dari Blitar Raya, Peresotan si Jangkung dari Tulungagung. Pecut bar dibalik nih, gue dijepuk nih. Matur suwun rawuhipun Jawa. Dumateng panjenenganipun Bupati Tulungagung Bapak Gatot Sunu Wibowo. Kaliyan wakilipun panjenenganipun Bapak Ahmad Raharudin Rakarudin dan juga Bapak Kepala Desa Suyitno dan juga matur suwun rawuhipun anggota Dewan DPRD Tulungagung panjenenganipun Bapak Yuda Sawung Firman. Dan juga perlu sampaikan dan juga diketahui bahwasanya acara ini digelar oleh dulur-dulur yang dari Tulungagung Bersatu yang dipimpin oleh panjenenganipun Bapak Mulyono dalam rangka menyambut tahun baru dan juga peresmian pemimpinan ya atau kesekretariasan ya yang berada di Kota Tulungagung yang dipimpin oleh panjenenganipun Bapak Mulyono dan juga sekretaris Mas Agus Rianto, bendahara Mas Agus Trianto ya. Semoga di kepemimpinan yang baru, di era yang baru, Tulungagung Bersatu menjadi tambah maju. Maune wis maju, tambah maju lagi, dan juga tambah semangat dan juga tambah kompak selalu. Amin amin ya rabbal alamin. Ojo rayaan sito-sito ae. Ki sapa iki? Aku gedhi neh iki yan. Mas Koplo dari Tulungagung, dari Blitar Raya, persahabatan karo Mas Pekik dari Satrio Pecut Rejo Tangan Angkung Gedidur. Yo was dobah nih Mas Pekik yo nyiwo karo nangen munggah karo medun pendekar bercadar dari Satrio Pecut. Ojo dundur Pak Tomo delik nih Mas Jenal. Yo ojo ngisor-ngisor. Persiapan untuk rolling wasit yaitu Bapak Tamat yang dari Tulungagung dan juga Bapak Najam yang dari Elang Perak. Lagi yang terhormat kepada Bapak Tamat yang dari Tulungagung dimohon untuk naik di atas panggung untuk persiapan rolling wasit menggantikan Pak Jainal Giting dan juga Bapak Tomo dan juga Bapak Najam yang dari Blitar Raya. Monggo Pak Tamat. Mas Gomblo Blitar Raya, Mas Pekik Satrio Pecut Rejo Tangan. Iye solai lo ae ingo sing lali, ingo sing dadi awu, ingo sing dadi badan. Ayo os wah ayo dalo os haha. Nggih matur suwun Pak Jainal, Pak Tomo matur suwun. Seragamnya digini Pak Jainal, di sini ini Pak Najam.